ngurusi lare ketika tidak libur. Jadi pas normatif ngoten lho, kegiatan normal ngoten lho. Dibandingke pas niki konsentrasinya luwih double tikel niki. Keranten apa? Sikise anak tahu yang lain libur. Saya kok nggak libur. Nah itu kan lebih ekstra keras lagi. Mila akhirnya nggih kula siasah ikhtiar kula utek-utek kula akali nggih boten libur, ngalai kegiatannya ya kegiatan di sini kegiatan yang sifatnya liburan. Mila alhamdulillah kalau ini pun kecicil satu kegiatan. Kula bukan kali fitri iki diisi apa camping. Piro Mas 3 dino. Alhamdulillah pun kesampaian. Kalau ini pun alhamdulillah lancar sedaya nggih sehat ya. Lah niki camping pun selesai. Dihitung-hitung jek nek pirang dino wong libure 2 minggu sing lari itu. Aduh kira 3 dino. Jek akeh iki dinane meh diisi apa nek ngoten lho. Seandainya kalau isi kegiatannya normal seperti biasanya, ditotor setoran, ditotor dresan, mesti nggih mboten kondusif ngoten lho. Saged difahami nggih Bapak Ibu. Mila aslinya ketika saya memutuskan tidak libur, justru kita itu malah double ekstranya. Ibu konsentrasinya di situ. Mboten mila nggih nyuwun donga pangestu panjenengan, nyuwun dukungan, ngoten lho, nyuwun dukungan. Dukungan minimal nggih moral lah. Doa dan nopo nggih. Semua itu konsentrasinya kepada anak, tidak ada yang konsentrasi kepada pengurus kan betul. Pengurusnya jebule yang menungso ngoten butuh disemangati kan betul. Mila niku latar belakang kaitan liburan dalam jelasnya kata. Insyaallah malah menane jenengan sedaya insyaallah. Dan ini mun kecicil camping mungkin rencana kula nggih jentulan teng Kukus niku bibar niku ajeng ziarah Mbah kula kalih Mbah Uri terus ziarah Bu Yeti ngoten bibar niku nggih enten sing nuwun teng mall ngoten niku pengen ngomol Mas nggih niki pun kula bokenke bioskop Bapak Ibu. Nek jenengan pengen nonton teng bioskop tumbase tiket nggih lho tumbase tiket setengah nek kula nyewa sak bioskop niku lare-lare niku pun kula bokene pokoke nyuwun ya matur suwun kalau wingi ingkang Bapak Ibu sampun bantu. Nawi dereng boten sabar kecil hati, ampun ngantos niki menjadi hal yang dipermasalahkan. Yang kita butuhkan itu dukungan moral, dukungan semangat. Kanca-kanca pengurus sedaya ini khususnya Mbak Fitri ini bahwa apa yang kita putuskan ini terbaik untuk anak. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Lajeng niki kula nyicil riyen terkait kelas 12. Pun enten sing lulusan kelas 12 kalau wingi wisuda. Dereng enten rendangan, dereng enten pepanggihan nggih ngoten Pak Marzuki Bu Yani. Bagi dereng enten nggih. Kula request teng mriki mawon. Dan wingi kula review turene nggih semuanya sepakat di sini semuanya. Ada berapa anak? 4, 5. Ada 6 anak. Semua sepakat orang tuanya menghendaki lanjut semuanya di sini Al-Qur'an. Mila dalam cicil dalam jelaskan terkait sistem, terkait teknis. Yang pertama itu nanti tanggungan panjenengan selaku tiang sempat. Ini clear ya, anak-anak seraya kabeh ya. Dipastikan anak-anak nggak dengar ya. Tanggungan panjenengan selaku tiang sempat niki mungkin sehari atau bulan cekap gantos maem mawon. Kalau ini disepakati 500.000 per bulan. Ini untuk tanggung jawab Bapak Ibu ingkang kelas 12 lanjut terpilih. Ibarat digantosi maem ngoten mawon. Kalih mrun-mrun bayar listrik ngoten mawon. Niku sampai kapanpun monggo mungkin derek. Tergantung anaknya selesai Qur'annya kapan. Atau mungkin derek selesai tapi jenengan ajeng nyuwun. Dan niku kula kembalikan kepada orang tua masing-masing nyuwune dos pundi ngoten. Terkait niki clear nggih. Lajeng terkait kelas 12 niku. Nanti bangunnya ada yang bertanya, Mas, anakku nang kene ngopo kan wis lulus sekolah. Anakku pun yang kene ngopo lah niki dalam jelas. Tugas pertama adalah menyelesaikan hafalan. Tugas yang kedua nggih nyambi ngabdi. Niki kula perlu menyampaikan kepada orang tua yang terkait. Kaitannya lilone wong tua niku nggih penting ngoten nggih. Mungkin tidak salah paham.
Anak itu jangan sampai merasa terombang-ambing karena orang tua dan pengurus beda suara. Kok ndak bocah bingung, ngoten nggih. Jarine usia aku kok ngene apik ngene, jarine bapak aku apik kok ngene, jarine ibu aku apik kok ngene. Sing dinut sing ndi? Ngoten. Mila niki padha-padhane kita saya memposisikan sesama orang tua, kita klopkan dulu. Kita satukan dulu suara kita satukan dulu visi kita, baru anak, baru nanti muncul kan. Niki kelas 12 dereng kula demok babar blas. Niku betapa profesionalnya saya seperti itu. Nek dereng panggil jenengan kula dereng wantun nyenggol lari kelas 12. Dados kemarin kegiatan camping di kelas 12 kita anggap masih sama dengan anak-anak yang lain. Pertama dalam jelasnya. Tugas pertama menyelesaikan hafalan, tugas yang kedua adalah aktivitas anak-anak kelas 12 yang sudah lulus niki nyambi ngabdi wong rencane induk sing lulus nggih sedaya ngabdi teng mriki kan lanjut teng mriki. Lah kaitane ngabdi niku mengke aktivitasnya seputar napa kemawon. Kula mboten saged jelaske aktivitas dohir. Aktivitas fisiknya saya tidak bisa menjelaskan. Bisanya hanya menjelaskan terkait moral, terkait napa nggih sifat kegiatanipun lari-lari. Pertama, niki pendidikan yang perlu tekankan kepada anak-anak yang sudah lulus dan masih di sini. Siji, belajar ngabdi. Belajar ngabdi ini ngopo? Sinau ngladeni. Belajar ngladeni, belajar melayani. Nendek ini niku dia perannya sebagai pasien. Ibarat pondok niki analoginya rumah sakit, anak-anak sedaya kelas 7, 8, 9, 10 ibarat pasien enek apa ya kita tambani dibiane dan sebagainya. Lah sing geran-geran ki saate memerankan dirinya sebagai perawat. Cinorone nek doktere Usfitri nggih ngewangi Usfitri, memposisikan dirinya, keberpihakan dirinya itu sudah berbeda. Bukan lagi sebagai pasien. Saged ditampi Bapak Ibu? Ngoten nggih. Nek ndek wingi mereka itu nase pasale adalah kowe dadi bocah kudu siap dipimpin, kudu siap diatur, kudu siap dididik. Saniki pasale sing kangge kagem lari-lari niki Mas Farid DKK dan yang sudah lulus-lulus niki Mbak Vivi, Mbak Cindy. Coba latihan mimpin. Latihan ngurusi. Wong mimpin kuwi harus membuat keputusan. Setiap keputusan itu beresiko. Latihan tanggung jawab. Mari ngoten. Kula sukane analogi bocah pintere ra karuan ring siji ning ra doyan tanggal gawe jenengan remen mboten. Apa ya tamu disuguh rapot kan mboten ngomongane tentang jenengan sing gak protes, jenengan sing gak kopi. Lah hal seperti itu kedah latihan. Kedah pembiasaan, gitu bener. Ya sepakat. Nah, itu kersane lari-lari sudah saatnya sinau ngurusi, latihan tanggung jawab, siap dipimpin, siap memimpin. Bocah akhirnya berpikir adil. Dhisik zaman cilik ketika diurusi ra penerang sithik senengane main ke pengurus. Kurang ini, pengurus galak. Saiki jajal nyekel bocah ngurusi bocah iso apa. Jadi bocah ben gak gumunan, ben ora sithik-sithik berpikir adil akhirnya. Oh jebule ngene kok. Oh ya rekoso ngurusi adik-adik. Oh jebule ngene kok. Oh ya ora gampang, kudu sabar dan sebagainya. Sesuai moto teng Pondok Induk niku apa yang kamu lihat, apa yang kamu dengar, apa yang kamu rasakan adalah pendidikan. Sinau ngadeni, sinau mimpin, sinau tanggung jawab itu juga pendidikan. Dan justru pendidikan yang jauh lebih berharga. Monggo kita, visi kita seperti itu. Lah apalane teter Mas, engko persiapan kuliah teter Mas dan sebagainya. Itu tugas kita yang tua-tua. Mboten mungkin ajeng nempel. Masa nggih mikir, masa nggih berpikir, masa nggih mencari siasat, mencari strategi, mencari saran, mencari solusi yang terbaik. Saged dipahami nggih Bapak Ibu sedherek.
Dan ini nggih gambaran Bapak Ibu sedaya, ya khususnya sing kelas 11 naik kelas 12, makanya gambaran ini ngoten niku, ngoten nggih. Dados nggih ben sinau ngurusi latihan tanggung jawab, ngoten. Belajar king kula lah, kula mboten saged tebih-tebih. Niku Pak Marzuki, Mbak Khairul napa malih sing paham keluarga wali songo. Kula iki nakale kirang napa? Ngoten ta. Kula iki nakale kirang napa? Konon kabare itu dulu itu abah tiap haji tahun itu selalu menangis di Arafah. Konon. Dan tangisan paling lama niku nangis si anak bareng. Kula nggih penting iki berarti ya, bukan. Dan konon kabarnya ketika saya ngurusi pondok, abah berhenti menangis ketika di Mekah. Kula niku nakale kirang napa? Ora karuan estu. Berhenti nakal di apa? Dipercaya abah timbali. Ngurus pondok Islam saged siap di STUS. Ketika saya dikasih tanggung jawab, merasa ingin membuktikan bahwa saya bisa. Akhirnya nakalnya keselimur dhewe ngoten. Keselimur dhewe. Akhirnya nggih ngeten niku. Diwalik kalih pengira. Niku pendidikan saya. Dados insyaallah kita tidak asal memperlakukan anak itu tidak asal. Ngoten nggih Bapak Ibu sedaya nggih. Sepakat ta niki? Nggih, ngoten nggih. Kula lajengke niki untuk kelas 9. Bapak Ibu wali santri kelas 9. Insyaallah niki nggih clear, dirasakne, diraosne nggih mboten nenten napa-napa, tapi nggih kita harus antisipasi juga. Permasalahan template tiap tahun di pondok itu selalu nek mboten kelas 12 niku lulus meh piye APE. Nek mboten ngoten niku kelas 9, nek mboten kelas 7. Dados ilmu kepengurusan teng pondok niku enten 6 angkatan 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sing paling mumet niku 3 angkatan. Sing paling mumet niku pembimbing angkatan utawa pengurus sing jagas 3 angkatan. Angkatan apa mawon? Angkatan kelas 12. Kaitannya persiapan kelulusan. Niki wajah wali songo dipertaruhkan nanti. Ketika mereka di tengah masyarakat kan membawa nama baik wali songo. Kan ngoten kudu digembleng maksimal sebelum mereka keluar. Yang kedua kelas 9 keranten nopo budane 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ibarat lunga Sragen Solo kelas 9 itu berada di tengah-tengah. Godaan perjalanan tertinggi itu ada di tengah perjalanan. Nggih napa mboten? Nah pamane jenengan nembe bidal niku semangat. Hanya tengah aman-aman. Tapi kalau sudah mencapai 2/3 perjalanan, lari-lari kelas 11 itu semangat terakan di kelas 11 kan betul. Godaan tertinggi kelas 9. Bila permasalahan yang sering terjadi adalah rawan boyong. Dan ini monggo Bapak Ibu sing terkait kelas 9 antisipasi saja. Nek pengurus pasti sudah menjadi dasar berpikir setiap kelas 9 itu dipantau akan itu. Caranya dos pundi? Dadosnya pergaulan di luar dan sebagainya itu harus dijaga betul. Juga dibutuhkan motivasi yang tinggi dan sebagainya. Ampun salah tampil ya Bapak Ibu. Umpami semisal larene beneng kene iku nek pemone pengurus sak piturute napa pripun ngreh-ngreh lare-lare sak piturute ngoten. Mungkin dikirane ben santrine akeh mboten napa malih tahfidz niki. Tahfidz niki kula sejak awal kali Mbak Fitri niku nggih menghendaki sekedhik mawon mboten sak kata-kata. Wong sedaya nggih ngertos ngoten lho. Dulu dos pundi perjalanan niku ngoten. Dados ampun ngantos salah tampil. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Niki monggo sareng-sareng ngawal lare-lare kelas 9. Lajeng selanjutnya adalah HP. Jenengane mboten wedi nek larene mboten HP mboten. Wedi mboten ta asine? Ajrih mboten. Kula wedi ra karuan HP. Cepat sekali. Umpamane enten sing mangsuli kula, "Alah Mas, bocah yen wis sadar bener akan bahayanya HP, akan pentingnya HP. Jawa dhewe arep dicekeli HP model piye ya?" Insyaallah dalan. HP pisau itu sama. Pisau niku ada kalanya alat yang bermanfaat,
ada kalanya alat yang berbahaya. Nggih napa mboten? Tergantung siapa yang megang. Sama halnya dengan HP. Ngoten. Kula percados, Gus. Kok nek ra nyekel HP, gaptek wong gaptek iki ya ora pinter, wawasane ra luas, terus sithik-sithik kagetan. Nggih paham atas itu. Pentingnya HP, teknologi internet ngoten. Kok nek sinau ra paham niku. Ning tergantung yang megang. Lah kita sama-sama tahu lah anak-anak kita. Ngoten. Ya nek sing Jawa, nek sing ora ngoten. Bahayanya luar biasa. Niki rencang-rencang pengurus teng mriki Mbak Fitri DKK niku didhe lare-lare kok meneh sasenan sak piturute nyekel HP rong dina ical, Bu. Percados napa mboten jenengan? Dinasihati model apa? Takdim karo guru, takdim karo wong tuwa dan sebagainya ilang kabeh wis. Wong wedok anggere kesripet sarung wis. Sarunge wong lanang, sarunge letek sirampun wis niku. Estu niku. Niki kula nembe diskusi kalih pakar-pakar niku. Nek kula kalih Mbak Fitri pun sepakat, ajeng kula haramke HP niku teng lare-lare. Nanti ketika saat tertentu mungkin kula izinkan. Pamane contoh ketika sudah selesai 30 juz, sudah ditaskehke jan lancar tenan dan attitude selalu baru diizinkan. Sebelum itu ajeng kula haramke ngoten. Kula kalih Mbak Fitri greget. Dan ini nanti kalau diskusinya kali sing pakar-pakar niku Pak Yai niku Pak Yai komet sapi turut ngoten. Bahaya sekali. Dan niku anak-anak itu sudah sering saya jelaskan ngoten. Kula kadang melihat perkembangan ini kadang namen manto hal-hal kecil mawon. Hal-hal kecil mawon Mbak kunjungan sapi turut sing kula patok mboten jenengan iki sapa sing katok mboten. Niku lari-lari. Oh nyetel HP. Hal-hal ngoten niku tok. Hal-hal ngoten niku tok. Kali ngeten iki kula informasi teng pengurus tolong sampaikan surat himbauan kepada wali santri kunjungan. Terus nanti jam 12 nanti ada sarasem bersama saya. Kula biasane niten coba absene sing teko esuk sapa, sing pas aku ra enek sapa. Ngoten niten. Hal-hal kecil mawon karena pengaruhnya tinggi. Ngoten. Biasane ngoten. Lah niki HP tulung kula butuh pergerakan bersama niki. Kalian panjenengan sedaya. Wes tuh medeni ra karuan. Wes tuh. Nek pamane pelarangan HP di Pondok Indo itu sudah dilarang. Lah anak-anak tafid itu resikonya lebih jauh berbahaya. Pamane jenengan percados kalih lare wis gak apa-apa Mas insyaallah anak bundalan. Jadi bobot berbahayanya itu daripada anak induk dibandingkan dengan anak tafid itu lebih berbahaya anak tafid karena nopo lari-lari betul Al-Quran. Mungkin anak-anak induk pamune nyawang iklan ngertos to biasanya teng HP ngoten niku enten iklan kadang wong wedok ya aurate mboten ditutup sak piturute lari-lari kesune ngoten niku. Terus digodhoni wong lanang lewat HP ngoten-ngoten. Dados sing bahayanya sejauh itu apalagi game dan lah mila niki nggih saran-saran lah. Kula suwun saestu Bapak Ibu nggih njaga soal niku. Ngoten. Jenengan nyukani HP niku analogine kados ketika anak putrine panjenengan seusia kelas 3 SD napa kelas 2 SD napa TK seusia 3 tahun 4 tahun. Reti bakul es krim liwat. Ketika putrine jenengan roh bakul es krim liwat yang terjadi napa? Rata-rata kompak. Nyuwun es krim. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nyuwun es krim lho. Lah sikapin jenengan niku. Ngoten. Iki nek tak tukono kopi lan engko lara sing repot aku. Nek ra tak tukono dikira wong tuwa ra gunati. Kan ngoten. Jadi berada di kondisi itu. Dan memang dibutuhkan kebijaksanaan saestu soal penyikapan HP. Ngoten nggih Bapak Ibu sedaya nggih insyaallah sepakat niki nami ngimutaken kemawon. Lajeng niki kula sampaikan harapan kami yang harus ditaati tindak lanjuti wali santri. Saatnya mulai berpikir aturan wali santri kula. Keranten napa? Pun mulai kathah. 56. Nggih lho. 56.
Terus mungkin kula jelaske soal Mbak Fitri. Nek riyen niku wonten sekedhik, mungkin mantu siji ngoten kober. Lah niki pun mulai kathah. Maka dibutuhkan alat bantu. Musuh wedi niku nek sekedhik diusumi dhewe candhak. Tapi nek musuh wedi niku sak umbrukan dibutuhke alat bantu. Ya serok, ya nek gak candhak, ya butuh terekan ngoten. Mila aturan ini kita anggap sebuah sistem ini kita anggap sebuah alat bantu untuk memudahkan kita perjalanan kita bersama. Jadi sing kula cicil sekedhik ngoten nggih mawon sambari kula jelasne. Yang pertama, nyuwun tulung saestu, ampun enten grup wali santri di belakang kami. Kula mboten mila. Di Gontor itu kalau ada grup wali santri tanpa seizin pondok, anaknya dikeluarkan. Di Gontor seperti itu. Kula mboten ngakal-ngakal wong adik kula Mas Anu sak Gontor. Pelanggaran. Karena apa? Pondok niku tidak semua paham. Perda yang ada di dalam pondok itu tidak semuanya bisa difahami, mudah difahami. Apa aktivitas di pondok dan sebagainya, maksudnya apa, maknanya apa, itu tidak semua bisa dipahami dengan mudah. Di Gontor itu ada sebuah pasal gitu. Kula keranten wali santri, mboten bermaksud kula ajeng gontor ke wali songo mboten. Sekedar nggih referensi pembelajaran. Di Gontor itu ada pasalnya. Siapapun kamu, sehebat apapun kamu, setinggi apapun jabatan kamu, kamu tidak berbicara atas Gontor. Tidak mempunyai hak berbicara atas Gontor sedikitpun, kecuali kalau kamu memang pernah mengecam pendidikan di Gontor. Sederhananya ngeten, tiyang niku mboten nate mondok teng Gontor. Ngantos lulus ngecam pendidikan niku tidak mempunyai hak bicara. Hak kritik, saran dan sebagainya niku mboten diitung. Mboten dirungokno. Baru ketika orang yang pernah mengecam pendidikan di Gontor itu baru didengarkan. Kelasnya itu baru didengarkan, dereng di ACC. Nah, jadi Pak Presiden, Bu Menteri, orang-orang tinggi kalau udah datang ke Gontor paling sekedar memberikan bantuan dan sebagainya. Itu begitu mereka, saya kira banyak institusi besar, lembaga-lembaga pesantren besar yang demikian. Nah, saya kalau perjelas mas, mboten usah. Niku nanti akan memperkeruh suasana, akan memperkeruh masalah, akan memperbesar masalah. Kita itu sepakat, ketika ada masalah apa yang ingin kita cari? Napa? Solusi. Sepakat nih? Sepakat. Nek enten masalah, apa yang harus kita cari? Solusi. Mila keranten enten napa-napa tabayunkan. Langkah pertama nih, kula suwun saestu. Kalau ada apa-apa tabayun dulu ke pengurus baru menyimpulkan. Jangan terburu menyimpulkan sesuatu kalau belum klarifikasi ke pengurus. Niku mungkin mboten dan rampung. Ini bukan tentang berbicara kula pembelaan diri, pembenaran mboten. Kula berbicara ilmu. Mboten. Putrine panjenengan titip ning mriki. Mestine lare nek enten napa-napa yang terkait sini ngoten. Namine lare, pondok niku gemblengan ngoten nggih. Mayoritas yang terjadi hal yang tidak enak ngoten nggih. Teng mriki niku mondok, mboten hotel ngoten nggih. Sedaya dilayani lare nek sumuk dikipasi. Mboten ngoten. Didik sinau gemblengan tokohan ngoten. Mungkin dalam jelasan. Mila kalau ada hal apa-apa tabayunkan kepada kami. Makanya jalan tengah saya adalah kita buat grup wali santri yang di situ hanya admin yang bisa berbicara. Wah, arogan mas, kita nggak punya hak berbicara. Enten kalane ngenten, sedaya niku harus dikondisikan, dimanage. Umpami semisal ada satu wali santri A sedang ada masalah, ngoten. Larene napa-napane ngoten masalah. Disampaikan ke grup. Liyane sing kudune ra ngerti dadi melu ngerti. Liyane sing kudune ra was-was dadi melu was-was. Kan ngoten to? Sedang tidak semua mempunyai masalah yang sama ngoten. Mila nek enten napa langsung tabayun mau diselesaikan satu-satu ngoten. Langkung sketsa mekaten. Kalau sudah ditabayunkan, kalau tidak ada solusi lah baru
Yang jelas kula suwun ampun enten pergerakan di belakang tamu. Tolong dihapus kalau sudah ada. Kalau tidak ada ya alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Sedaya kru satu pintu itu saja ngoten. Kalau ada apa-apa langsung yang bersangkutan kepada kami ngoten. Insyaallah nek boten hal-hal sing ribet-ribet ngoten sing hal sing receh-receh ngoten insyaallah dalem layani. Ngoten nggih. Nah niku lajeng saya perjelas lagi terkait aturan izin. Aturan izin itu dulu termaktub di buku, termaktub di buku surat izin dan sebagainya itu juga dilampirkan dalam jelaskan. Bisa izin pulang itu satu, keluarga kandung meninggal. Lajeng keluarga kandung menikah. Kandung loh sing penting niku tanda kutipnya. Terus yang ketiga itu sakit. Sakit itu enten tanda kutipnya, sakit yang pondok tidak bisa mengurusi. Nah itu fasilitas izin sebenarnya sah diambil ketika kondisi demikian. Kula sukani contoh, ibu kula niku putrine simbah kaping 11. Kaping 9. Dadose simbah kula niku putra-putrine 11. Dadose nek bal-balan pun saged niku. Ibu kali mbokde kula niku dados satu tim niku pun ada. Ngoten. Lah dewan kathah. Lah nek omone sederek kula ponakan nikah, terus kula sedang posisi di pondok anggere nikah pulang. Lha mulih terus dituruti mbodene kathah. Ngoten lho. Mbodene kathah, pakdene kathah wis sekali mbode gadah putra nggih 4 5. Sampun nikah kudu izin, mulih kudu enek fotone nang kono terus. Lha mestine nggih mulih terus. Terus ngajine piye kan. Mila difilter kandung mawon. Kandung memang ada hal-hal yang di situ memang memang diperlukan gitu, dimaklum keluarga kandung. Enten sing dempetan, omahe dempetan kali padene mbok dene. Jane nek rujukane niki nggih mboten saged ning kadang dimaklumi kali rencang-rencang pengurus. Yang jelas niku nggih kata kuncinya kandung, keluarga kandung meninggal. Kula nikah kali Mbak Fitri niku, dhiakan niku wangsul kula sengeni, kula tangleti kowe mulih izin ora ya. Mboten Mas, kowe nek urusan karo pengurus rasa turu karo aku iku ditanggung jawab. Dan mosok di sampean nikah aku ora nek putune ya. Nggih kula sengeni ngoten, kula ken tanggung jawab. Maksudnya napa nek gontor men mboten nangsa. Keluarga kandung menikah itu tetap tidak boleh pulang. Ngoten. Nah teng mriki sebenarnya pun radi longgar. Ngoten. Lah mila niki ngambali malih. Ngoten tulung nggih nyuwun kebijaksananipun panjenengan. Lajeng napa nggih mengke bakale diatur Bapak Ibu niki nembe dirembak kaitane waktu video call, waktu koordinasi dengan pengurus dan sebagainya. Tidak setiap waktu lah. Pengurus niki kan konsen utamanya kepada anak. Jangan sampai nanti waktunya hanya habis di jenengan kan ngoten. Mangke kersane dirembak, dibuat waktunya, jamnya. Bisa setiap hari hampir jam sementen ngoten. Ranten nggih sinten mriki nggih menungso danten ngoten. Kados kula ndek wingi, kula niki ndek wingi niku rangkaian haflan niku padhet ra karon ditambah undangan teng pundi-pundi. Akhire teter niku enten beberapa agenda sing kula mboten saged ngrawuhi. Nggih waktu niku nggih kula cerita, tak kira aku Superman jebule ora. Akhire yo aku tak kira yo jebule sekti, tak kira Gatot Kaca ranti kesel jebule. Ngoten niku. Terus lajeng niki babakan kiriman ketingale nggih dalem perlu jelasaken. Nek enten kiriman sewajarnya kemawon. Perlune napa? Njaga atine rencang. Ya nek putrine jenengan kan niku, nek putri kula kan sedaya. Kula kadang nek pas jemukan ngoten niku konsentrasi kula sing ora dijemuk sapa, kabare ning ndi iki bocahe ning ndi ngoten. Ya jaga perasaan. Jaga perasaan. Atus nek pomone enten kiriman, enten himbauan dari pengurus kan nek saged ampun panggih ngoten. Biasane nek enten kula ngoten Mas panggih putrine saged mboten niku kula dhelik dhisik ten mriko Bu ngoten. Mang menek ngoten. Perlune napa? Mesakne lari-lari rencange ngoten niku mungkin ndak. Yang siji cilekaken, yang keloro cemburu, yang ketelu malah putrine jenengan niku malah mengke disasar kancane ngoten niku. Niku sing bahaya malah. Akhirnya muncul suara-suara sing mboten sukeca. Wah, pake cedak karo Mas
ketemu. Nah, sing disasar putrine jenengan mesane maneman kan ngoten. Lah hal seperti itu. Mila kula himbau nek saged nggih dikontrol babagan niku. Ngoten nggih Bapak Ibu sedaya nggih. Lah nggih muati niki. Iki dalem jelasne napa sing dados prinsip. Riyen niku kathah ingkang tangglet Mas, anakku SD nek tak pondokne. Lah niku terserah kalau ada banyak orang yang mempunyai pendapat lain monggo. Niki dalam sampaikan prinsip kula. Soal pendidikan anak, soal perlakuan orang tua terhadap anak. Ngoten niku. Niki kula berbicara karena pengalaman di riset di jagungan orang yang pakar juga kan ngoten. Enten sing tangglet Mas, anakku SD tak pondokne. Ketoke kan apik. Anake jek cilik SD wis dipondokne iki ketoke apik. Ning kalih kula mah kula larang aja. Lah ngopo Mas? Akhire kula jelaske. Anak niku lahir sampai batas kelas 5 SD. Soalnya kelas 6 pun mulai transisi niku. Sampai batas kelas 5, kelas 6. Ketika anak kecil lahir sampai kelas 6, prinsipnya orang tua niku anak perlakukan layaknya seorang raja. Mungkin urutannya ngoten. Raja, pertopo, pengguru. Anak lahir sampai SD perlakukan layaknya seorang raja, seorang pangeran. Maksudnya dos pundi? Wis curahkan kasih sayang habis di usia itu. Paham napa mboten? Anak ampun ditensi, ampun ditekan, ampun dinapa, terus pokoknya pun serahne kasih sayang, curahkan kasih sayang di usia itu. Habiskan pada usia itu, ngoten. Soalnya niki mungkin berbicara siklus, ngoten. Lajeng ketika anak seusia SMP sampai usia lulus SMA, perlakukan anak layaknya seorang pertapa. Nek wau raja, jek cilik, ya wis raja diladeni terus. Kasih sayang habiskan di situ. Ketika anak seusia SMP sampai usia 6, perlakukan anak layaknya seorang pertapa. Kon topo. Dadose mondok niku kan nggih sifate topo. Ngoten digodhog kathah lah makolah-makolah ngoten niku. Teng pondok niku digembleng. Teng pondok niku digodhog kan ngoten. Ampun dirusoi. Wong topo dirusoi kan ya ora jeneng. Ora sida setir. Lagi topo enak-enak sithik-sithik dilikitik kan pripun. Pokoknya makolah niku tidak ada barang matang tanpa melalui proses panas. Ngoten. Biasanya nek kula sering jelaskan niku ibaratnya wong mondok niku wis kaya digodhog. Dan niku kula takok kalih mbok di dapur niku jagongan ngoten niku. Mbok di dapur niku kula belajar banyak niku. Mas aku masak iki tak anggap ritual. Jadi ngertos ritual. Ojo diganggu. Iki tempatku iki. Lagi masak, lagi ritual sithik-sithik dilikitik. Yo lomboke njaluk. Gak sida jenah. Ngoten ya. Soalnya hasil masakan niku kan ya ibarat ritual niku. Ngoten. Dadi ketika anak teng mriki topo ampun diganggu. Ngoten. Ampun kersane topo ngoten. Kita cukup mendoakan memfasilitasi ngoten. Dan ini lantas ketika sudah lulus SMA, perlakukan anak layaknya seorang pengembara. Bar topo kon ngemboro, kon golek pengalaman. Kan ngoten. Akhirnya pas mila dengan rujukan pertama ndek wau enten rencang tangket anakku SD mondok kula jelaske ngoten nggih cara kula jelaske ngeten nek mondok aja seusia SD terserah lah monggo nek iki prinsipku aja. Engko nek anakmu ketika usia SD gak kasih sayang ra lunas engko siklus di belakangnya ini nagih anak berontak anak karo wong tuwa lah ngoten iki paham lah kula kinten panjenengan iki dadose aja sak usia SD gembolo pondokno nek usia SMP SMA engko nek mbok pondokno ya aja mbok rusoi ngoten iki aja wae mondok terus pomone ya sithik-sithik kudu mbok keloni aja
Nah, ketika sudah selesai bertapa kon memboro golek pengalaman ngoten. Iku siklus anak sing kula yakini ngoten. Niki kula nggih diskusi. Mila nggih analogi dari hal seperti itu nggih nyuwun sewu Bapak Ibu nek perlu akhirnya kebersamaan, sareng-sareng kita sepakat satu suara ngoten niku ngoten. Bukan berarti napa nggih terus kula cetil pengurus mriki mboten apian mboten. Sedaya demi lare-lare, nggih jaga lare-lare kan ngoten. Ngoten niku. Paham nggih kula kinten Bapak Ibu sedaya nggih. Lajeng niki nggih tambah-tambah ilmu sekedhik mawon. Niki lare-lare mboten wonten. Lare-lare niku urusane kali Al-Qur'an Bapak Ibu. Lah niki kula nyenggol sing mboten ketinggal sekedhik lah. Yang intinya sering diskusi dengan Mbak Fitri, pengalamannya Mbak Fitri dan sebagainya, dengan Mbak Biba, dengan konco-konco sing pun selesai. Dadose ketika lari mondok, khususnya lari ngapalin Quran, niku apa yang terjadi pada orang tua, apa yang dirasakan pada orang tua, apa yang dilakukan orang tua, niku nyambung sinaosa mboten panggih. Niki ketoke angel perjalanan kula bacoke pokoke kula ngomong ngoten jenengan ngandel ra ngandel urusane jenengan ngoten mawon. Kula sukani contoh. Jenengan mboten nate panggih tapi teng griya nembe enten masalah kok susah. Mari nyambung. Derek susah. Riyen niku Abah sering jelasnya ngeten iki dan Abah niku ketika menjelaskan lebih baik lah bahasanya. Lah niku kula nyekseni saestu. Ngoten. Keranten napa? Keranten ingkang sing digembel lari-lari niki Al-Qur'an sinaosa direng-reng. Ngoten. Umpami semisal wali santri susah nggih, lari-lari nyambung. Ngoten, larene niku nyambung. Wali santri nembe napa ngoten nyambung. Ngoten. Lah niki mila nek saged nggih. Nggih tambahan referensi kemawon. Aktivitas anak di sini itu tidak berdiri sendiri. Kan Rian Abah sering jelas kesuksesan santri ini ibarat ban papat yang mobil kan pasti mandek mobil niku estu nyambung saestu pokoknya guyonan sithik nek wali santri rewel bocah ra kondusif nek pengen bocah anteng wali santri kedangan nek wali santri mboten percados kalih gurune bocah niku lho mboten manut kalih gurune estu niku sinaosa mboten panggih nyambung niku. Dadose penghubungnya mboten ketinggal tapi insyaallah niku estu. Niku pengalaman. Dadose nggih Fitri berdasarkan pengalamannya belajar dulu dan sebagainya melihat pantauan anak-anak. Mila niki kula mboten bahasan guru mboten. Belajar sareng-sareng nambah referensi. Mila sebisa mungkin kondusifkan. Ngoten. Lah napa malih sing kula ngertosi riyen, kula kan derek apalan riyen niku. Mboten selesai mboten angsal Mbah Yai ngoten. Niku kula paham pasal pantangan undang-undang tak tertulis pantangan orang menghafal Al-Qur'an. Satu, tidak boleh tergoda asmara. Dadi nek bahasa guyone mboten angsal keserimpet sarung, mboten angsal keserimpet saya. Yang kedua, tidak boleh berpikir duniawi. Mikir duit, mikir apa mboten salah. Yang ketiga, tidak boleh memikirkan permasalahan keluarga. Bila kondisi serumit apapun kondisi keluarga nek saged lari mboten ngertos. Nek saged ngoten. Karena pasti berdampak. Nah, dipahami ya Bapak Ibu, pindah malih lari-lari niki kondisinya beda dibanding pondok di Wali Songo di Sukomen. Lari-lari gimbal Quran ngoten. Ngoten niku. Dalam lanjutaken nggih Bapak Ibu nggih, iki sekedhap malih 2 poin. Yang selanjutnya niki kula sering berbicara kepada anak-anak nggih materi briefing, materi nasihati, nek enten napa sing nangis gak kerasan dan sebagainya ngoten. Niku sing dipampang teng pondok induk nika, samping kantor enten tulisan besar niku. 3 kesuksesan santri. Pasal pertama niku napa? Niat yang benar. Pasal kedua, rasa takdim kepada guru, napa kepada kiai.
Yang ketiga, rasa memiliki pondok yang tinggi. Niki ketoke guru sing disasar objeke santri, nabi SD berlaku teng jenengan. Kula cai setunggal-setunggal nih, kula cai setunggal-setunggal. Teng mriki niku jelas pondok pesantren tahfidzul Quran wali songo. Mestine kurikulum visinya Al-Quran nomor 1. Pasal pertama niat yang benar. Kula tak nderek tanglet. Jenengane asline bener pengen ora sih putrine niku hafal Quran. Gegek ngomong tok. Pengen saestu 30 juz mlebu ning jero sirah niku. Ngoten. Apal lancar wolak-walik. Pengen mboten? Saiki teori dasar. Bocah menungso apal 30 juz, prosesnya gampang napa angel? Jawab nek ora kompak niki terusan. Saniki napa enten kasus iki? Bocah iso apal Quran 30 juz, prosesnya disebut tok. Nah, 30 juz enten mboten? Mboten enten. Kuwi kudu proses rekoso, godaane kata. Yang dilakukan itu ya memang harus daya tahan tinggi, jenuh ya Pak, jenuh melakukan hal berulang-ulang itu jenuh. Ngapal ya jenuh, hal jenuh. Ini dibutuhkan SD. Cara topo ini kudu ning pucuk gunung, nek gunung nang isoran iki wis diganggu sithik-sithik diganggu wong niku mboten dadi seti ini. Ora sida dadi wong seti. Mila niki nggih refresh kita bersama Bapak Ibu sebagai wali santri. Cobi direnungkan. Sebenarnya iki pengen sih. Ngoten. Gegek ku asline gak pengen. Titip teng mriki pokoke bocah pokoke entuk nggon ngono ae sing penting ora nakal ngono tok. Nggih benten nek pokoke gak nakal nggih teng mriki pondok kathah ngoten nggih. Teng mriki kita visi kita Al-Qur'an ngoten. Ketika nek bocah mboten saged setor nggih mestine kaya odol kan ngoten. Lare pengurus kan mesti duwe juru sekolah. Odol niku enek odol anyar ora sih. Kena tak contohke ben cepet. Odol anyar niku lho. Niku prinsip tensi pendidikan teng anak niku kula analogine nggih odol niku. Jenengan bayangke odol anyar niku. Odol niku nek anyar didemok tok kan pun metu nggih napa mboten? Kok nek wis didemok kok ora metu ya rada diteken kan ngoten. Nggih napa? Mungkin nek diteken ra metu nggih rada diplotot kan nggih ngoten. Diplotot ra metu ya kudu disuwek. Disuwek ra metu diguak tukokno anyar. Aja diwali. Odol ki jane jek anyar wong didemok wae metu apa dadak mbok teken ya plotot. Ngoten. Niki evaluasi nggih pengurus. Biasane kula nyengeni pengurus ngoten niku. Ya wong bocah mbok celuk alus e moro dadak mbok getah napa. Odol lho mbok demok tok lho wis metu. Dadak mbok penek ya mlotot, moncrot bocah. Ya menapa enten bocah niki pamane mboten deres. Mboten setoran terus didam moro-moro akal mboten enten ya kedah enten teknisnya ngoten prosesnya rekoso saestu rekoso. Nah niku satu niat yang benar coba dikrossek lagi barangkali enten perbedaan visi kita antarane panjenengan kalian sing teng mriki guru-guru pengurus. Lajeng pasal yang nomor 2 rasa takdim kepada guru, rasa takdim kepada kiai. Niki tafsiran paling sederhana, percaya penuh kepada pondok. Percaya kepada pondok. Seringkali pengalaman ngurusi lare, permasalahan antarane lare niku biasane muarane niku sederhana. Wali santri kirang percados kalih pondok. Ngoten lho. Kula sukani contoh. Kula sering nyukani contoh, tapi teng mriki ya tinggalnya. Adik kula niku masakan niku jaman teng pondok niku mripate banget niku mlentung. Ditanglet diturun disrentik penguruse. Disrentik penguruse. Niku kan jelas salah banget niku. Salah apa bener nih? Salah saestu organ vital lho mata itu. Ngoten nek pomone dijingit mriki mboten napa mata. Tapi apa yang saya lakukan?
Kula tanglet teng ade. Lha mesti ngantuk ya oh Mas. Pas subuh ngantuk. Wae ngaji malah turu wis disengeni jek terus akhire diselondek. Ya akhire kula ngomong syukur aku. Kula biyen ade kula. Lah lara ora. Lara. Lah pengen ngrasakne neh ora wis rasa dibaleni. Kula ngoten nggih Mas. Karena sikap saya ketika mendengar keluhan adik saya niki, wong sing tanglet nggih kula, asline nggih dhek mboten pengin cerita akhir. Mergo petuan kula ndingklak ngoten kula dangane ngoten kira. Kula ketika ngertos jawaban ngoten niku nggih mathep ngoten. Wong adik kok. Nek pamane urusan padu kula menangan wong kula wong dalan. Ora peduli sapa ngoten. Nek kula berpikir saya itu lebih butuh adik saya itu betah di pondok. Sak jahat-jahate oknum yang melakukan sesuatu kepada adik saya itu luweh bobotnya luweh gede kebutuhan saya, keinginan saya adik saya ben lulus. Ada banyak pilihan yang bisa saya lakukan waktu itu. Pilihan pertama, letak ngoten umum emosi goleki pengurusnya. Wong pengurusnya paling nggih cah nom. Kula paham gontor niku kan mesti pengurusnya kakak tingkate ngoten. Lajeng nek pamane pilihan niku kula ambil golek pengurusnya. Diurutke mawon. Nek kula golek pengurusnya paling ajeng napa? Paling tanglet, klarifikasi tabayun wong. Paling mengke debat. Debat niku ada dua kemungkinan. Menang mriko napa menang kula. Nek menang kula ujung-ujunge napa? Mengke nyuwun ngapunten. Nggih napa mboten? Apakah mengembalikan adik saya? Mboten, mripate adik kula tetep bener. Ngoten nggih. Kok nek pamane nek menang mriku kula tuas kisinan. Kan ngoten. Terus nek pamane pun ketemu pengurusnya kula ajeng napa? Ajeng lapor teng pimpinan. Meh napa? Nek pamane pimpinan mengke percaya kula, terus kula mempermasalahke niki, paling resiko terburuk niku akhirnya pengurusnya ditindak. Nggih napa mboten? Pengurusnya ditindak pondok karena melakukan aktivitas di luar batas kewajaran. Nah pengurusnya ditindak paling pol ditokno. Lah ketika di sini saya berpikir, seandainya wong iki adikku terus aku piye? Seandainya iki anakku aku piye? Ngono lho. Wong jenenge manungsa salah-salah keturutan sithik wajar, enek sing sempurna. Ngoten. Wong yo adikku yo salah. Sing penting ya wis lah bungep-bungep sithik ra apa sing penting selamat. Niku pilihan yang saya ambil ketika nek kula ambil pilihan ini. Akhirnya pilihan yang saya ambil, kula mboten mempermasalahkan pondok. Karena saya tahu, kula tidak percaya kali pondok ngoten. Kula akhirnya nggih ngomongnya adik kula, ngondusifke adik kula ngoten. Wewi adine Mustafa aja ngisin-ngisin pendekar sithik lho aja manja. Kaya ngono ora Alhamdulillah. Adik kula Mas Aan niku sejak kelas 8 naik kelas 9, kelas 9 naik kelas 10 lagune nyuwun boyong estu niku. Nek jenengan putrine jenengan rewel mboten sak kaget anake kiai mondok ki ora kerasan ngoten lho. Napa malih putrine jenengan ngoten lho. Anake kiai mondok yo nganggo ora kerasan barang. Lagune mboten kerasan. Ngantos pol niku sempat opnam teng rumah sakit. Opnam teng rumah sakit beberapa minggu. Untungnya alhamdulillah kula abah ibu niku saged satu suara terus. Saged bertahan. Piye carane wis pondok ki arep digoleki ngendi wae wis percaya. Mesa yo nggon ki enek-enek enek pasti tujuannya itu baik. Alhamdulillah hari ini adik kula pun mulang lari-lari niki. Enten peristiwa yang tidak bisa saya lupakan. Kula nikah awal-awal kali Mbak Fitri. Kula jak dolan mampir teng Kediri. Bar dolan teng Muara Sepah terus mampir teng Kediri. Nang ndi Mas ayo tilih adik. Ternyata adik kula niku setelah lulus dari Gontor ditempatke ngabdi teng Gontor 3. Kula tilih panggih kula jajane kados jenengan ngoten niku lah. Kula tak jajane apa senengane apa kan ngoten. Kula jajane sak pituture kula tangleti. Kowe mulang dikek tugas apa mulang?
Lah mulang pirang pelajaran, jatahe nek pengabdi tahun pertama sak pelajaran. Lah mulang piro? Mulang 3 pelajaran, Mas. Ya wis. Terus akhirnya yang tengah malam niku adik kula jawab, Mas, ngopo? Kan adik kula angel omongi ngoten lho. Angel omong. Nek mboten penting banget mboten omong. Akhirnya jawab kula, Mas, matur suwun ya. Matur suwun opo? Biasa wae. Duit tau akeh kula kita meh matur suwun lalu jajakne niku. Matur suwun. Wis dhisik wis nyelametke aku. Nyelametke piye? Jebule ngajari jenenge, Mas. Aku nek dhisik boyong terus mbok turuti gak ngono aku ora iso rasane kene. Kak wae kula mboten ngada-ngada. Ya wis matur suwun wis adik kula pulang, kula nangis. Jadi ketika ampun pisah pamitan mungkin kula perjalanan kula nangis. Ya nangis bersyukur nangis hasil ngoten. Ternyata juga bisa. Niki adik kula sing nomor sekarang niku dia niku saat ini lanjut kuliah hukum teng UII mriku. Dungane mugi-mugi paring lancar. Lah niku satu contoh. Lanjut selanjutnya niku sing contoh nih. Kula niku adik kula mondok Banten termasuk selama di Aan mondok, di Uun niki tasih mondok sing ragil teng Arisalah. Arisalah ekstrim malih. Kunjungan niku 3 bulan sekali. 3 bulan sekali. Waktu kunjungan biasanya normatif itu jam 8 sampai jam 11. Nah, biasanya komune dugi mriko setengah 12 mbok sapa kene gerbang mboten dibuka. Mbok abah kene gerbang mboten dibuka. Ngoten. Estu iki. Biasanya komune telat ya paling panggil bunyai nggih tangga wis baju tas dadak arep nyuwun donga langsung. Mboten saged panggih saestu. Lah niku prinsip kula, selama adik saya pulang, mbah Aan, mbah Uun niku. Nek pomone pulang niku kula pantang nakoki ngoten pantang. Mesti nakoki kowe ning pondok piye ngabare enek masalah apa niku pantangan. Blas mboten nate tanglet. Keranten napa nek kula tanglet mesti buka masalah. Mboten mungkin sing disampaine sing seneng-seneng. Mesti ya. Lah itu kok ndak malah akhirnya ngoyo-ngoro ngobrol-ngobrol ngoten. Pokoknya pun saya sebagai kakak, sebagai orang tua kan ngoten to. Piye carane ngondusifke adik. Pun percados pondoke mesti enake ra penak karo ra penak. Kebutuhan saya paling utama niku mondok, adik saya mondok kerasan lulus tuntas. Niku pantangan saestu. Nek mboten cerita piyambake cerita teng kula mboten mungkin nganyai takok. Lah itu adalah sikap. Ngoten. Kan enten kata mutiara to, diam dan tak berbuat apa-apa adalah 2 hal yang berbeda. Anane saya bisa bersikap seperti itu keranten setunggal. Riyen kula cilik nggih mondok. Ngoten. Mboten cekap niku tok, bar mondok ken ngurusi pondok. Pun paham 2012 kula ngurusi pondok niki 2022 10 tahun pun. Dari pengalaman itu membuat saya harus berpikir cara paling utama nggih nek liburan. Mboten sak kula interogasi napa-napa, mboten sak kula tanggeti. Nek enten masalah mboten sak takok, kula mesti enten masalah. Mesti bocah niki enten masalah, mboten sak kula takok. Pasti masalah terbesar terhadap pengurusnya nek mboten tergurunya. Pun niku mboten mungkin mondok penak mboten mungkin. Niku sikap saya untuk menjaga kondusivitas adik saya. Alhamdulillah kalau wingi niku kan enten kabar ketinggalan nggih sampai teng jenengan. Mbah Yaya salah niku kan meninggal pas liburan kalau niku meninggal pagi nek mboten enten. Pagi napa dalu ngoten. Siangnya niku ketika kritis kan sing ditelepon bunyai adik kula niku Mbak Uun ditelepon bunyai kan video call ke semua santri yang berada di rumah. Adik kula sing kon mimpin mujahadah niku mujahadah pas Mbak Yai kritis niku ning delalah nggih takdir prim boten tertolong wonten Mbak Yai itu. Ya mugi-mugi jembar kuburipun ditonti sedaya.
Nah, ngoten niku cerita sekedhik Bapak Ibu mungkin bisa nggih referensi panjenengan. Niki kula berbicara pengalaman, berbicara napa nggih selama niki kula biasane diskusi karo tiang-tiang rencang-rencang sing paham pakar-pakar ngoten. Memang sangat terkait sekali apa yang dilakukan terhadap anak niku kata. Bila kula suwun estu, kula suwun saestu. Nek panjenengan niku pasrah ten mriki, pasrah ten kula, pasrah ten Mbak Fitri, hal yang harus mutlak panjenengan lakukan itu adalah percaya. Ya ketoke angel wong kula mawon, jenengan sepuh kita. Kula 32, Mbak Fitri 28. Ngoten. Ning ngenten. Kula niku insyaallah kalian jenengan kalah umur. Tapi insyaallah menang pengalaman. Insyaallah nih. Kula semua percados. Niku percaya niku tempatnya di hati ya. Nanti nih, boten teng dohir, boten teng napa nggih berbicara, boten teng mimik, boten teng mriku. Kuncinya niku pun to. Nek pamane rumah tangga nggih sami ngoten lho. Kula ngomong kalih bapak-bapak niku. Nek pengen rumah tangga tentrem kuncinya siji. Kayak gitu cuma mana soalnya perintah ekor dhuwur pimpinan kan. Estu niku pengaruh tinggi sekali. Lah itu berdampak kepada anak-anak. Dan langsung niki terakhir kula tak cerita. Terakhir niki di tahfidz niki, tahfidzul Quran Wali Songo niki institusi niki komponen terpenting. Objek terpenting termahal di sini niku Mbak Fitri. Ngoten ya. Kula jane mboten patos penting. Pamane semisal kula mboten enten sing ngurus-ngurus napa angger uteke wong lanang Mas Baron mungkin saged, Mas Afif mungkin saged. Terpenting di sini objek terpenting niku Mbak Fitri. Pamane pengurus sanese kados niki Mas Farid. Mas Farid ical gantose enten. Paham ya Bapak Ibu nggih. Santri nggih penting. Ning kula berbicara niku dadi cara niki paduan ngoten. Komponen sing termahal terpenting niku pundi ya? Niku Mbak Fitri. Kula jelas nggih. Mbak Fitri niku aktivitas gambarane nggih. Satu nyimak. Jenengan sing pun nate simaan diundang simaan lare-lare 5 juz 10 juz ngertos nggih. Mulai jam subuh nek 5 juz selesai jam pinten? Jam 9. Kira mboten? 9 10. Simaan 10 juz selesai jam pinten? Nek pamane setare pagi, badhe subuh selesai biasanya jam pinten? Jam 11, jam 12, bahkan jam 1. Niku 10 juz 1 orang. Sebelum simaan ngundang jenengan niku yang dilakukan Mbak Fitri, lare niku setor ke Mbak Fitri, dibenerke sih, setor kudu lancar sih. Mestinya kan berulang-ulang. Nggih napa mboten? Niku 1 orang. Ping pira? Lah niki kula jelasne iki kersane tergambar betapa konsentrasinya Mbak Fitri itu luar biasa. Nyimak saja ini bukan perkara yang mudah. Menyita waktu luar biasa. Kali berapa anak kan ngoten niku. Lah nyimak saja itu wis luar biasa berat. Kula men nyawang Mbak Fitri dereng kawan kiat ngoten niki, nyawang ngoten. Pamane aku pada posisi beliau. Nggih nek pamane tugase nyimak tok. Tas enten apa? Lari-lari rewel. Nggih to. Lari-lari rewel. Tas enten apa? Jenengan nek hubungi. Nggih napa mboten? Ayo. Jagungi jenengane napa cekap sedasa gangsal menit sedasa menit napa cekap? Cekap mboten? Mboten cekap. Biasanya teng mriko tanpa jenengan sadar ya, itu sangat mengurangi konsentrasi Mbak Fitri. Mungkin nek dereng enten wali santri sing nembe enten masalah apa ngoten memakan konsentrasi tinggi gitu. Dadi luar biasa. Mila niki kula evaluasi besar-besaran pengurus niki mumpung tahun pergantian tahun ajaran niki. Pertama kula setunggal-setunggal niki mumpung panggilan jenengan.
Kula suwun kanthi sanget saestu monggo sareng-sareng jaga Mbak Fitri. Bapak Ibu nggih. Nek urusan kula bojone jaga Fitri pun kula rangkungke wingi-wingi pun nandang ngoten. Niku PR kula. Lah niki kaitane jenengan wali santri. Kula suwun saestu jaga Mbak Fitri sareng-sareng. Komponen terpenting niki Mbak Fitri. Mbak Fitri jeblek bar ngono. Ajeng ngandalke sapa? Kula nyimak mboten saged kula mboten hafal Quran. Ngoten. Rencane Mbak Biba Ujang niku men mboten menetap di sini. Nanti September pulang. Ngoten. Tetep enten. Mila penting sangat kondusivitas Mbak Fitri niki. Mila evaluasi kula niki mengke dalem sampai kan ngoten. Ke depan harapan kula Mbak Fitri niku kersane tugas nyimak mawon. Kalih ngomong lari-lari pun mungkin tugas nyimak mawon kalih koordinasi wali santri pun mawi enten napa lari-lari sing dereng pra Quran sing dereng tasih pratafid sing tasih napa kersane sanese lari-lari pamune nembe enten sing napa nggih sing rewel napa-napa kersane sanese. Awalnya kula berpikir pun Fitri ben nyimak wae urusan koordinasi wali santri biar yang lain. Ning kadang tiyang sepahe mboten kalih Mbak Fitri mboten marem ngoten. Lah kalih jenengan jam-jaman akhire nandhu kang simaan nandhu napa terus bocah sing dilalak napa ledos. Mila kula suwun saestu niki nggih dijagi sareng-sareng. Ngoten. Di rumah sareng-sareng Mbak Fitri niki. Kula suwun saestu. Mila hal-hal yang kiranya tidak terlalu urgent tidak terlalu penting mending alai repoti sanese ngoten mawon wonten Mbak Dewi wonten napa lah niki kula kenalke pengurus baru niki Bapak Ibu ya hasil evaluasi kula wingi persiapan tahun ajaran baru niki mungkin tenaga penyimak wonten sementara kan kalih Mbak Fitri kalih Mbak Habibah rencane Mbak Fitri niku mungkin insyaallah sasi September napa Oktober pun pulang Surabaya keranten pun nikah. Statusnya pun jelas niki teng mriki nggih dolan mawon niate ngoten bantu-bantu Mbak Fitri ale Mbak Bipa. Hari ini kula ketambahan kali setunggal wonten Mbak Musdalifah niku riyen mondok teng Brabu apalan teng Brabu riyen nggih ingkang mbiayai nggih Mbah. Saniki daleme karang mriku nyambi guru SD mriki ngoten. Dados wonten Mbak Fitri, Mbak Habibah, Mbak Musdalifah tambah malih niki alhamdulillah dibantu oleh Bunyai Asmawi Pelem Gadung tanggane Bu Lilis garwane Pak Asmawi ngoten niki tenaga penyimak kula butuh sanget Bu Asmawi kersane tambah tuwek-tuwekan teng mriki ngoten butuh ngoten sing berumur kan ngoten niku penyimak pengurus dungane niki mungkin Mbak Siti nikah wonten Mbak Siti vokal niku Mbak Siti nikah Mbak Fitah mengke paling nggih boten dangu nggih nikah. Medal niki mengke kalih. Ngoten ketambahan Mbak Devi, terus enten lari-lari niku Mbak Rafita, terus Mbak sapa jenenge? Mbak sapa? Mbak Olga, Mbak Siti, Mbak Vivi, Mbak Olga kalian Mbak Lanjar. Mbak Olga, Mbak Lanjar niku nyuwun dhewe dadose sakderenge wisuda niku kan saangkatane Mbak Ulul niku. Niku langsung idik-idik mados kula Mas kula kenging tampilkan. Sampai di wong sing semangat ya. Tapi aku apa lagi Mas ya ketok potonganmu aku. Oh. Yang tulane akhirnya kula rangkepi. Lah niki alon-alon Bapak Ibu kula berproses. Kerangka kula ngeten. Niki kan ndek wingi nembe enten rada anget-anget ya. Ngoten nggih. Dadose enten sing lare boyong niku. Dan itu kan termasuk salah satunya sing dadi pembicaraan kan Mbak Fitri yang ngoten to. Ya mila dereng ngertos kondisi aslinya dereng ngertos. Dados sing jenenge wong gagas, wong peduli, wong didik, mesa nek gak peneran ya disalahne. Ngoten. Sing liyane ra kenek ngoten nggih. Pengurus-pengurus liyane ra kenek ketok bener terus. Padahal nek wit pengen ora berbuat salah ya meneng. Paham mboten? Jadi Mbak Fitri kadang pomone nek pomone ra peneran nyekel bocah pomone semisal diget
digetak napa-napa kan ngoten. Niku kan mergo datang dari kepedulian yang tinggi kan ngoten. Akhirnya bocah wong nek digetak rumangsa dicacati. Ngoten. Asline gampang nek ditarik ke belakang. Nek pengen dadi wong kuwi ra digething sapa-sapa, ya meneng. Gak duwe tanggung jawab. Paham mboten? Niki prinsip kepemimpinan paling dasar kan ngoten. Atus kula iki nek gak duwe musuh akeh ya rasa dadi DPR kan ngoten. Meneng ngoten. Akhirnya nggak ada resiko di situ. Ya kosong wangsulipun nggak ada kemanfaatan besar yang bisa dilakukan kan gitu. Supaya menang tidak usah melakukan sesuatu apapun, insya Allah ya nyacati sopo-sopo. Resikonya orang yang mempunyai tanggung jawab besar itu di situ. Salah satunya adalah dibenci karena salah demo. Paham lho betul? Nah niki rencana kula ngeten Mbak Fitri niki mengke mboten sah ngurusi napa-napa, nyimak kalih nyebuli roe bocah-bocah niseni roe bocah-bocah niku. Babakan roh kan dereng diajar niki ngoten. Dadi nek bocah pomone dereng siap secara attitude, niate rapati urung jek kanak-kanakan, wacane ilate nggih dereng patos lancar kersane sanese. Ngoten. Lajeng sing koordinasi kali wali santri kersane lare sanese. Lajeng ngenten pamane semisal enten lare 55 sing kula kersakne niku maksimal 5 anak. Syukur mentok-mentok paling pol banter 7 anak. Niku harus dipegang 1 orang. Lah nek wingi kan cah pinten? 50 pinten? Nah, 56. Sing nyekel ya Fitri kabeh ya Allah. Iki Fitri iki nyemateni bojone ngelera karuan ditambah bocah-bocah ngene kan ngoten. Bojone selatenane ngelera karuan kok jadi tambah kok ngono. Lo saged bayangke luar biasa ngoten. Dadose S2 kepinginan kita yang paling utama niku Mbak Fitri kok sih. Lah itu tanggung jawab kita bersama, ayo jaga bareng-bareng. Lah kula tak ngutang-atik secara sistem ngoten nggih. Mengke sing pelayan-pelayan kersane sinten Mbak Lanjar napa-napa ngoten. Pembimbingan lare napa-napa biji sekolah sak piturute napa niku. Pengurus 1 atau guru 1 memegang maksimal 5 atau 7. Dados anak bener-bener kerawasi bener. Ngoten niku niki evaluasi kula kalih kula nek wingi ikhtiar kan ngoten. Nek wingi finishing tenan. Niki nembe kalih kados-kados ngoten. Dungane nggih Bapak Ibu, ya insyaallah dalam ikhtiar semaksimal mungkin. Enten niatan menapa-napa kajaba niatan sae. Mimpi kula ketriyen niku kula pun gagal ngapal Quran Bapak Ibu wong di oleh mbayai mboten hansal turune keciliken kan ngoten. Tangan kula mantingali nek saged ngertos. Insyaallah mboten enten sing ngembari niki. Kula bojone gedhe. Dados mbayai riyen niku rikala moro-moro nggih pas silaturahim kalih Abah Ibu ngoten biasa tembayai. Timbali Werkudara rene terus tangan kiwa dibloki ngoten terus di keplahi kali diseneni gaya rasa hafalan padahal kula mboten cerita apa mboten cerita rasa hafalan gaya kecil kan gak usah dibaca ning kecintaan saya terhadap Al-Quran itu luar biasa. Ya akhirnya punya mimpi, punya cita-cita, aku gagal gak upon iso so aku duwe anak sih. Dan mungkin itu putra jenengan. Bahkan ini sakit-sakit ikhtiar sakit-sakit kersane sedaya nggih demi tercapainya cita-cita bersama butuh dukungan moral saestu kula sak kanca-kanca pengurus liwat Mbak Fitri niki wau nggih kersane sedaya lancar. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Kula kinten mekaten niki ingkang pertemuan napa kali niki nyuwun dongane mungkin nggih liburan mugi-mugi kondusif. Kula suwun Bapak Ibu ya juga menjaga atas itu dongane mugi-mugi sedaya sae. Bahkan wonten pesan itu. Ya itu Mbak ya. Niki kula tutup riyen niki kersane gitu nggih Bapak Ibu. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Tepuk tangan ring kagem kita sedaya. Nyuwun pangapunten saestu kelenggahe nggih seadanya sakitu. Niku rencana mengke mriku ajeng kula uruk nenten
jatah sawah yang pondok itu diurus sepalih di parkirannya jenengan dan ini tasnya disewa tonggo digarap wis pokoknya ikhtiar saged-sagede sambil berjalan ngoten nggih Bapak Presiden. Kalau kita mengatakan mugi-mugi wonten manfaatipun nawi wonten klenta-klenta nyuwun agung ing wonten kula tutup semanten pertemuan siang kali niki nggih monggo dilajeng dituna saking wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur nuwun wekdal ingkang dipun paringaken dhateng kula. Bapak-bapak ibu-ibu wali santri nyuwun wekdal sekedhik mugi-mugi nggih enten manfaate atur kula. Pindah kula tak kenalan. Kula niku akhir-akhir niku rumangsa salah kalih panjenengan sedaya. Dadi bolo wali santri nganti berang-berang tahun kok nganti gak berarti kenal siji lan siji. Jadi bahasa kula niku rada angkuh lah. Mung delalah kula niki nggih kedapuk kru kepengurusan wali songo dan jajaran kasepuhan. Angger dugi mriki niki marai panggih-panggih ustaz nek nggih ngopi teng kafe. Jajan njogo nganti arang-arang komunikasi kalih jenengan. Umpami terkadang terkesan angkuh gaya umpamane nggih pangapunten niku nembe kula sadari mawon niku. Nami kula Khairul Ma'ruf kula wali santri saking bayak kula teng mriki niku 3. Kula wali santri militan tenan. Lah pripun jarene rene siji kabeh jare Pak. Semoga alam niku anugerah Gusti Allah. Kula mirengaken pidatone Mas Tawane iki sidane melu kemecer. Ya melu pengin dongeng sih. Kula nyen wekdal sekedhik insyaallah mboten kathah. Ya muga-muga wonten manfaate. Beneri kula niku nggih pun ngalami 3 fase. Pisan ya tau dadi santri, tau dadi wali santri. Senajan durung tau dadi kiai ning ya tau ngurusi santri. Tegese perpaduan dari 3 pengalaman niki insyaallah ya cara bumbu niku nek akeh diulet-ulet mungkin rasane ya enak. Kula mung badhe nderek nambahi mawon. Kaitane kalih banyak hal ingkang dipun ngendikaken kalih Mas Tama. Pindah sing diceritake abah niku teng Arafah niku nangis selama bertahun-tahun niku kula dadi saksi hidup. Niki panjenengan nakal tenan. Serbujan drajek guys. Lah jenengan gagas wong kiai di pondok gedene semene duwe anak mbarep. Lanang niku karepe kan ngurusi pesantren niku mboten purun. Kula niku saksi hidup sing niki curhatan. Tapi alhamdulillah waktu berjalan berbanding terbalik nggih sakniki faktane pondok segede niki bisa dibilang sing mengelolane niku Mas Tawane. Itu dadi barang sing ketok elek niku yo wong urip niku dereng rampung mesti kabeh terus bakal elek terus. Itu prinsip iki. Kabeh kalih kaitannya karo hal-hal yang mungkin terjadi di pondok sing terkadang curhate putri-putri panjenengan dumateng panjenengan sing nggih niku terus nek ditekor karo sing diceritake ya sing ranyanake. Dari peristiwa niku akhirnya sesuatu yang baik di pondok niku nganti ketilep Pak. Nunjuk nganti mboten ketok. Padahal yang namanya pondok pesantren niku wong baru berdirinya niku pun penggunaan dasar-dasar agama sing arahe niku banyak apik. Lah niki kula perkuat kalih dongeng kula nggih. Kula nate nyantri sekawan wulan wonten Pekalongan. Kali Mbah Kiai niku mboten pikantuk teng pundi-pundi Pak.
Jadi mriki ya mung ngluthek wonten ruangan tertutup. Ngoten niku. Tugas pokoknya saben esuk niku ngopeni manuk. Ngedusi manuk, ganti pakan, ngresiki napa kotorane. Kula sing badhe kula critakake niki. Saat niku nalikane gantung manuk tilang teng kurungan kula cendhelke. Delalah sandike niku wonten wit nangka niku wonten manuk tilang liya sing sapa. Dadi antarane kurungan kalih wit nangka wau mboten tebih padha manuk tilangi inget-ingetan. Manuk niku inget-ingetan. Lah perasaane kula sing saat niku kaya-kaya ngerti apa sing omongke. Kaya-kaya lho nggih. Iki mboten tenanan kula mboten Nabi Sulaiman. Kaya-kaya ngerti sing diomongke. Sing manuk sing teng Jawi. Niku celuk ngene iki. Kowe penak imen. Bendina Selasa mikir panganan. Kates semono kae mung kari mutul nganti turah-turah. Wedang bendina diganti. Nek adem ya dikurungi. Aku ki lho tekan jam ini mabur nganti jam 10 iki golek panganan rong entuk. Niku nelangsane manuk sing ning njaba niku merekke rezekine manuk sing teng jero. Lah sing teng jero niki ya sesemawur rumangsa. Ya bener aku mangan kuwi cukup. Tapi delok aku dikerangkeng kaya penak kok iso bebas nyanti-nyanti senajan golek pangan rada angel kan. Kowe iso kono-kono kaya seleramu sak karepmu dhewe. Kitane. Dadi niku nek wong Jawa jare sawang sinawame ngoten niku. Tapi pelajaran sing pengen kula pendhet niki. Manuk sing teng jero kurungan niku ternyata menderita niku gara-gara napa kerangkeng. Mergo pikirane iki mung dikerangkeng nganti ra iso duwe matur nuwun nek bendina iki rasa mikir panganan cepai terus lali nek ning sandhe iki ana nikmat sing gak perlu mikir mung gara-gara konsentrasi pikirane rumangsa di kerangkeng sing teng Jawi nggih pikirane iku mung aku golek pangan butuh mangane kok ndak golek ngalor ngidul sing pikirane penderitaane mung golek pangan angel ora ngerti kebebasan kuwi mau iki suatu nikmat sing luar biasa mboten digagas lah niki cara kula simpulke ngeten kita tiang urip niku rata-rata niku terjebak ning hal kecil sing sifatnya penderita akhirnya perkara-perkara nikmat sing wae semonten niku nganti lali bahasa ngoten kula tambah gedhe wong kula ki ya wong omah-omah bojo kula nek ora duwe bahasa kula sewijining dina niku cara ati ki rada ndongkol kali wong wedok bahasa. Mung perkara kecil istilah. Sing kula niku mboten seneng pengen ngene kok ora keturutan. Dadi nganti kula niku udet teng kursi niku nganti tak kurang-kurang ler saking nuruti ndongkol ati niku. Rumah kula niku enten sing kandhani, rumah kula ngeten iki. Lah kowe sing mbok sawang sing ra mbok seneng itu. Njajal itungan kabeh. Apa sing dilakoni bojomu kanggo kowe ora punjul saka sing rambok seneng. Ternyata nek dihitung-hitung nggih leres bendina dilatih wedang ngene. Walah perkara gara-gara cara ibaratnya mulih lamaran dibuka kok nanti keapian semonten kathah ini nanti ketutup karo perkara sing mungkin semanten iki wong itu nyawang lanang. Wong lanang nyambut gawe ngono gaji ngopeni ngene mung gara-gara tau disentak pisan mawon. Sing kuelingan iki sing disentak niku dadi keapian semonten kathah nanti hilang. Dadi intine kita tiyang urip niku seringkali terjebak ning nggon perkara cilik sing sifate ora nyenengke nganti nglalekke perkara-perkara sing apik sing akeh. Mulane sekali tempo mulane misale putrane jenengan niku celurung kula ning kono ngene-ngene sing sifate mboten nyenengke umpamane iki. Lah sing nyenengke apa nduk? Monte kowe jujur iku ora kok jangan kok ternyata ndek kancaku penak. Ning kono iki penak, sekolah niki penak. Wadah hal-hal yang menyenangkan yang ada di pondok niki daripada hal-hal kecil
Sing untuk ukuran anak ini dianggap mboten sekecok. Niku mawon dereng jaminan. Sing dikeluhke niku mesti bener bocah dereng kantenan. Mulane dadi wali murid iki ra pine ngene. Anake dipondokke syukur bayare murah, rasa dikapak-kapake sing penting mulai pinter. Niku kira-kira tekan jagat digulung niku. Betul sakit. Wali santri ra. Jadi apapun bentuk yang terjadi niki nggih bahasa kula niku niki ijtihad. Sedaya niku satu upaya untuk mengarah ke satu kebaikan. Mulane sing dingendikake Mas Tawan nggih petang bab niku pancen kudu kompak antarane wong tuwa, anak, terus ragat. Yes, pokoknya faktor pendukung itu betul kudu kompak. Dadi cara meleset jiwa dia dan dihambatkan. Jadi kula pengen garis bawahi kepercayaan penuh terhadap pondok itu penting sekali. Jadi rasanya jenengan sing percaya niku nanti akan menimbulkan satu daya bahasa kula. Daya sing gede semonten wali santri kata niku akan mempermudah napa mawon sing dilakoni teng pondok niki tauhid ngoten Pak. Bahasa kula ngeten, jenengan iki nek diteori Gusti Allah niku sarwa monggo nggih. Tapi nalika percaya nek Gusti Allah iki sugih, percaya kok nek njaluk diwehi percaya. Tapi pada saat nyuwun niku percayane ra pati tenanan. Iya nek wae ra pati tenanan. Niku cara terus sosial nggih, jenengan memerintah putrane percaya banget. Bocah iki yakin nek dipercaya banget. Tanggung jawabnya malah tenanan. Tapi nek ngerti ra pati percaya, ya sak sae bahasane kan. Jadi kepercayaan yang penuh terhadap pengelolaan pondok niku penting banget. Niku dari sisi kita sebagai wali santri. Nah, kalau matur sebagai pihak pengelola, kami sedapat mungkin akan berusaha memang benar-benar dapat dipercaya dan semuanya akan mengarah ke situ. Wondene hal-hal kecil niku sifatnya berbeda. Nyatanya kawit zaman imam niku istihad itu kan enten mawon. Jadi permasalahan itu selalu ada nih banyak sifatnya itu. Tapi kalau nyuwun tulung masalah yang sifatnya kecil niku ampun digede-gedeke nanti nutup nikmat perkara-perkara sing gede. Umpama pondok niku akan terdengar perkara sing munggo jenengan gak pati pantes. Ampun nglirwake nganti nutup kebesaran, keagungan, hal-hal yang sifatnya baik sing wonten pesantren. Atur kula niki muga-muga bareng wiridane Gusti Allah nggih nancep wonten ati kula panjenengan sami niku mungkin saged merubah pola pikir kita, sudut pandang kita dalam carane nyawang pondok. Nah terakhir sebagai tutupan, anak kula telu niku nalikane mulih belum pernah sekalipun kula teko ning tahfidz piye nduk. Saksi niki maksud tawa ngertos anak kula nggih persis kesimpulan niku wujud saking kepercayaan pengelolaan terhadap pondok. Umpama terpaksa nih teko niku soal apalane wis apal piro wis mampu borong kabutan apa ora ini kan wajar to nggih jadi ningali perkembangan. Tapi mboten tau nekok tentang satu kebijakan itu sama sekali kula niku dari padahal anak kula telu dekat iki mboten nggih Bapak Ibu ngapunten nambah wekdal segede monggo kita ndonga sareng-sareng kita niati nggih putra putri kula panjenengan memang seperti yang kita inginkan saged hafal nanti hafal Quran kanthi lancar dipun gampangaken ngapalke ya termasuk pikirane ben jenak ben kasan panjenengan sing sebagai sing ragati tulung ya dungane aja kendat-kendat intinya cuma menuruti emosi elek lah nggak ditutup tuh masing apa mungkin dan ketutup niku laku tasawuf pancen kedah niku. Terus mugi-mugi kan gini pihak penyelenggara pondok ingkang panjenengan amanah tinggi bener-bener selalu mendapatkan petunjuk enteng untuk nglakoni amanah panjenengan sedaya. Di ngoten nggih. Al-Fatihah. Alhamdulillah, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan
mursidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li'alikna wa hamdana wa syukra. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Allahumma salli ala tanzilna biha min jamil afwali wal afat wa taghfir lana biha jamil hajat wa tutahhirna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'na biha indaka darajat wa tuqilna salawat min jamil khairati bil khairi wa badal umar innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa sidqan ilmin wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma abina 'alana fi syakaratil maut wa najina min an-nar wa rahmatan 'inda al-sabat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila haqqan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dekat semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.